Apa kayak Pak Gon turu nang kono kaya wong ora kanggo? Pak Gon, Pak Gon, pah budek kayak Pak Gon iki. Pah, anak roti iki. Pah, enake iki roti tuku nang endi iki? Peh, panganan apa meneh iki? Panganane Pak Gono aneh-aneh, tak cicip manis sik lah. Rasane kok pahit roti apa kuwi mau? Peh, watengku kok loro kena apa iki mau? Aduh, lah kok kebelet ngising iki. Mambu apa iki? Loh, kowe nang kene, Del? Peh, aku loro weteng Pak Gon. Lagi mau mangan apa, Del? Aku mangan iki lho Pak Gon. Aduh, Gusti. Iki tisu lho, Del. Mbok pangan. Pantes rasane pahit Pak Gon. Aku ngentot nang Pak Gon. Pantes. Bocah ra coro, kopi barang digasak iki mau. Asene nang ndi Pak Gon? Nang Sorpring. Endi iki WC-ne iki? Endi WC-ne Pak Gon iki? Waduh, selak metu iki. Ora nang Pak Gon WC-ne. Nang Sorpring. Aduh, metu Pak Gon. Weh, Jan, piye ceritane ngising nang kathok iki? Gendang bali. Iya Pak Gon. Pas sia-sia lek kurekoso ngawulane Pak Gon. Senajan bonku akeh, bonusnya malah sak menimbiane. Senajan giyalak, tapi nyatane Pak Gon ki wonge loman. Dieh, masuk. Mosok iya sih buto ijo pindah cilik. Iki jelas iki Pak Gon ngapusi aku iki. Bah, kok tambah mumet aku ngrasakne Pak Gon iki. Kayak ngopo kayak katam nang kono dhewean kaya cah gemblung. Wah, kumat kayak bocah. Kayak ngopo kowe tam nang kono dhewean kaya cah ra kanggo. Kowe to, Ras. Aku ki bingung lho, Ras. Lah bingung nyapa? Ceritane iki aku mau ngene Pak Gon. Nang kono ki nang tengkorak. Lah jere kok tengkorak ndas buto ijo. Jere wong-wong kae lho. Buto ijo ki kan ndase gedhi, kok cilik. Ya tergantung butone. Lek buto terong ku ya cilik. Ya kowe buto terong iki. Lah kowe lho kok percaya karo Pak Gon. Pak Gon lho wonge tukang gendhos. Mosok to, Ras? Iya. Lah wong sak desa ki tau lho digendosi kabeh karo Pak Gon. Wah, iya. Pak Gon lho lomba gendhos ki juara 1 tingkat kecamatan. Lah berarti aku mau digendosi paru Pak Gon ya, Ras? Oh iya. Lah ngono lek aku mikir jan ya Allah sampai ndasku ki mumet banget lho, Ras. Wong kok percaya karo Pak Gon. Malah guyu. Tapi piye? Ya wis ngono wae. Aku tak lunga dhisik. Aku enek bisnis biasa, proyek besar, Bos.
Weh, nang ndi iki? Loh, lah kae nek cah koclok kae. Arek nang ndi leh? Leh no ora leh ae. Oh iya, arek nang ndi le? Saja semringah temen kowe. Ya jelas to, Ras. Sing tak enten-enteni wis kecekel tangan iki lho. Lah sing kecekel tangan ki apa? Manuk to? Ya manukmu kuwi. Manuk sing ndi to le? Lah aku lho ora nggawa manuk. Karepmu, Ras. Delok dhewe kok pas adus. Oh, sing kae to. Lah kae lho ya manuk larang. Kae lho petingan. Petingan kok ora tau nggawe kontes. Sabar, Bos, urung wayahe. Ya wis, ayo melaku. Melune andi. Gelem apa ora? Engko getun kowe. Oke. Dan arep nang ndi lho. Wis to, melu wae. Iki lho, nek gur arep mbledhos ni wetengmu klakon kowe. Oke. Wah, jane arep nang ndi to le. Panas koyo ngene iki kok. Nang warung mangan kae lho, enek ceweke jos pokoke. Mosok. Ora percaya to kowe iki. Wis ayo. Oke. Mbak. Mbak, Mbak. Dalam. Bebas apa Mas Bule? Masuk iki. Kopi Mbak siji. Buyuh. Lah kok kursi siji to le? Ya loro no, Mbak. Kopi apa Mas? Kopi susu apa kopi asli? Kopi sembarang, Mbak. Sing penting sampean sing gawe. Mesti panggah seweger. Iki bagianku. Oke. Ya wes, entar dhisik Mas ya. Yo. Mangan enak. Rasane aneh kowe, apa pengen ra tak bayar iki kowe engko? Wis kene, jagong. Mbok yo bagi-bagi to le karo kancane dhewe. Wis ora, lek iki pokoke ora. Wis ra iso diganggu gugat iki. Niki Mas kopine. Matur suwun ya, Mbak. Beh, ayune. Mantap. Biuh. Ora umum lek mangan kowe iki. Lah piye lah wong luwe kok. Kalian kan lho Ras, wajane panganan sisan. Bocah kok. Waduh kowe. Ya ora apa-apa no, wong jenenge yo ngelih kok. Wis jan, mbok dikira-kira to. Iya. Kok ya nek bocah ayune koyo ngono lho. Ngomongnya angel lho, iki lho bagianku. Wah, wis ra iso dijarke iki. Wedhus kok dombar wareg. Mbak, Piye Mas Bule? piro Mbak? Kopi karo gorengan sak baskom sing dibadhok waras kabeh iki mau. Melu mangan. Kopi sak gorengane 44.500 Mas. Lah kok murah temen to, Mbak? Wayahe 500 apa sak yuta ngono lho, Mbak. Ben penak lek ngitung. Wah, duitmu akeh lho. Kok mekar ya lho. Ya, Mbak, duite, Mbak. Lho kok akeh men Mas? Wis to, pokoke nek kurang tak tambahi meneh. Yo, nggo tambah tuku pedak. Tambah tuku celake. Matur suwun nggih Mas Bule. Ora apa-apa lho, Dik. Kaya karo sapa wae. Biyo, lah kok duitmu akeh temen to le. Lah apa saiki kowe dadi bos? Lah cah kene. Wis gawe, mangkat balik. Oke.
Ya wis, Dik, tak balik dhisik. Nggih, Mas. Lah kayak iki pulih ngopo ning kono ya? Loh, kowe iki nyapa ya turut kene iki? Lah kowe gablek duit ae kowe iki. Wis, Ras, ayo, ora usah ngurusin cah kuwi. Jane ngopo sih, Le? Tak parani kok malah lunga. Lah kowe lho, Tam, balik merantau ora tau nglaktir aku. Oh, dadi kuwi masalahe. Ya wis ayo tak tukone es. Es ki panganan opo, Tam? Aku wis duwe dhewe iki. Ayo, Ras, balik. Oke. Dadah kata. Lah. Panteneni. Wah, angeli. Action. Kopi sembarang, Mbak. Sing penting sampean sing gawe. Mesti bangga seger. Bagianku. Oke. Loh, kata Aduh, ya ale deh. Aku langsung mati. masih dari masih kata tiga. Kalau kok sing ketat, kalau sing ketat. Enggak. Pertama. Roll action. Ya wes, Mas. Enteni sik ya. Oh. Cut. Akhirnya ya wes bener ngono cuma sampean langsung mlebu. Oh iya. Karo mlebune kok ngomong bikin kopi. Sesuai naskah iki. Enggak, itu kan dia jalan bikin kopi nanti itu. Keterangannya kayak kopi. Kayak keterangannya. Kayak kopi. Delok ngene aja ora. Nono kayak. Nah, roll Iki. action. Roll action. Ora apa-apa yo. Kira-kira to. Tak kira kuwi mau. Roll action. Bocok mbadok ae iki. Tapi piye wong jenenge ngeleh. Aku ki terus arep guyu. Pasti ngoplai kuwi mau lho. Ya yang 500 apa sak yuto. Ben penak lek pembayar lho, Mbak. Cut. Iku lo anune kurang. Oh, logate. Apa nih, heeh. Dadi awakmu ki seolah-olah ki aja kuwi kaya logat ngelokne. Oh, iya ya. Dadi ki aja ngelokne ngono lho. Action. Wis ora apa-apa, Mbak. Lek kurang tak tambahi meneh. Dadi ora ngono bahasane. Bahasane dadi Asline enggak ngono lho kene. kurang anu, pas iki dene nek dibane aku sih. Wis to, pokoke nek kurang tak tambahi. Wis Oh, kan kok akeh teman Mas. Wis to. Wis to. Pokoke nek kurang tak tambahi meneh. Nah, kuwi sing naskah asli kuwi. Lah kuwi. Engko enggak apa-apa nek apik kan ngono to. Iki mau sing asli wae. Ya, sing asline wae kuwi. Yo, gue tambah tuku pedak. Tambah tuku celake. Matur suwun nggih Mas Kule. Nggih. Bahasane. Bahasamu bandel. Bahasane badhe, temune kok dibahasani sih. Wis to, pokoke. Ora wis to, ora apa-apa. Iku mau iki. Nek kurang tak tambahi meneh. Ya. Kalau guru ngono tok ae ya, aja ngantek ngwehne. Engko ngwehne tak jupuk oblah kono. Awang panggah ngelirik duit teras. Oke. Roll action. Wis to, pokoke nek kurang tak tambahi meneh. Nah iki Pak, aduh. Oke. Oh, salah. Pak Gon panganane aneh-aneh. Pak Gon panganannya aneh-aneh. Pak Gon ki panganane aneh-aneh. Pak Gon, aduh. Oke.
Oke. Oh, salah. Pak. Gon panganane aneh-aneh. Pak Gun panganannya aneh-aneh. Pak Gon ki panganane aneh-aneh. Tak nih ngono. Sing banter apa? Banter. Oh. Action. Aduh, angin. Pak Gon.